sepure liwat bola. Ki sepur liwat sawah candi. Sepur Surabaya Jakarta. Sinten numpak sepur bayare setali kula mboten numpak. Namung gonceng mawon. Gonceng mboten kena konangan kondektur. Sampeyan didenda kenceng napa mboten kujer. Nah, iki bola. Iki lho, nyonyahku iki nek nek wong dolan sawah iki wis melengen ridil ae. Nggawa HP, engko di video, aku tak ndelok kaya apa parine. Ya ngono. Nek giliran parine apik ngono ya seneng, giliran parine kurang apik ngono ya apa nyalahno aku. Aku salah-salahno terus. Piye tandure gak apik? Piye tandure ning ngene iki? Padahal kono ora ngopeni, sing ngopeni aku. Nah, dengan demikian untuk menghindari hal-hal seperti itu, sing ketok arang-arang elek-elek ini gak tak ketokno. Dadi ngono-ngono kuwi gak tak ketokno. Tak ketokno sing apik-apik tok ngene iki. Dadi ben aman aku teko omah. Iki apa ceritane ya orang ngapusi sih golek aman. Mencari aman orang ngapusi lah. Kuwi apik-apik to iki. Nah, iki tandur lagi umur pira tanggal 12 kae, iki tanggal 28. 28 jipuk 12, jek pira kuwi? Jek 16 dina. Nah, sekitar 2 mingguan iki. 2 mingguan tambah wine cilik-cilik balah, wine cilik-cilik. Wine kesetan kae bola. Wine kaya kaya sembut kusing. Cilik-cilik kae iki lagi urip iki alhamdulillah 2 minggu bola iki. Nah, ini kan nyonyaku nek tak dudohi video kan seneng. Wah, api-api ngono. Padahal ana sing elek barang lho kae. Iya, elek iki ora. Ya tandure apik sih tapi apa mati doang tandure. Kagungan. Nah, kaya ngono-ngono kae kan rada arang-arang kae. Nah, ora kono ya nyacat ning gak tak dudohi engko. Terus sing apik-apik ngene kita. Lah ngene iki. Sing penting kok video ki teko omah tak dudohno ta. Iki ya parine apik-apik ngono ra. Gledheke aku sing penting ngomong sing apik-apik ae. Dadi engko ning video tak dudohno apa enenge del-del. Ya peyok ngene kok kurang piye ngene. Dadi aku ben aman. Ben entuk apik terus, entuk gunggungan terus. Ya bala. Ya ngono, dadi ngapusi iki dura sembodo, ngapusi ning demi kebaikan. Nek jujur, hajur. Ngono ya. Jujur parine elek-elek, nutun elek-elek tok ngono duduhan ngono-ngono iki. Elek-elek niku ngomel-ngomel. Ngono. Mumet aku. Nah, terus sing apik-apik tok niki ya iki. Tewandur 16 dina, 2 minggu. Inae kok jemput kucing biyen. Iso ngene iki wis peng-pengan iki. Tapi kita ora kena abang-abang iki bola. Arek kena apa kuwi? Tayeng. Wis engko tenang aja, aku nama di POC oke, semprot POC seminggu pulih. Ju lagi. Iki bola-bola tandurku lumayan lah. Demi keaman aduh nyai, dengarkanlah cintaku suci dan marni, hanya untuk marni. Duh, salah. Sip. Ini bola. Video ini ben 5 menit. Biar untuk puas lan delok aku. Tanggeng sing apik iki tok, sing elek nek ben gak roh. Sing apik tok iki. Sip. Kiu. Nek ngono iki wis bermasalah videone. Nek ngono aman. Sing apik tok, sing elek kasah. Oke, bola 5 menit,